Rahayu, mugi-mugi samya rahayu sagung dumadi. Sederek nitisen ing mriki kula sowan malih wonten ngarsa panjenengan sami. Niki sederek kula badhe pitaken malih. Mbok menawi pitakenipun mengke magepokan cocok banget kalih jenengan ingkang angen-angen. Monggo Dimas, ngan ngersakne apa? Nggih. Ngeten. Kula bari tangket nglajengaken kala wengenane Nggih. ingkang babagan paksiksan teng alam barzah. Nggih. Sakmenika kala wingi kan sirah iku entuk paksiksan utawa nikmat saka ngunduh waing dhewe-dhewe. Iya. Sing roh liya ora iso ngrasane paksiksan utawa kanikmatan rohe wong liya. Dadi ngalami didi ngono ya Mas nggih. Lah. Sing tak takon niku ngeten. Apa alam barzah niku suatu keadaan apa suatu papan panggonan ngoten. Sing kula maksudne niku. Oh, ngono. Nggih. Alam barzah itu sebetulnya araning rasa, dudu araning panggonan. Ning didumuk nek nggoning alam barzah kaya ning nggoning alaming papan. Tapi sejatine alaming rasaning rasa, jenenging rasa. Pasiksan misale wong lagi sedih, lagi seneng iku kan arane rasa, dudu araning papan. Heeh. Lah, terus sing sampeyan tekoni mau piye maneh? Ya iki mang dadi pasiksan utawa kanikmatan ning alam barzah niku Siji-sijine gak padha. siji-sijine ora padha. Lah ngarane wong kono nek sing ngarani papan panggonan, nek panjenengan kan ngarani kan keadaaning rasa. Heeh. Araning rasa. Dadi awake dhewe umpama mapan ning kasuwargan, rasaning swarga ning siji-sijine gak padha. Ngono Kang Mas. Miturut rasaning dhewe-dhewe. Dadi undha usuk. Ya bisa dibilang undha usuk gumantung teka nggoning dheweke olehe ngrasakne nang nggoning bab kahananing rasa. Ngrasakne bab kahananing rasa. Kepitung kaya pasisan gugur. Iku sejatine araning rasa. Rasaning dheke kaya kasiksa. Rasaning kaya nek nggoning geni kang mangalat-ngalat. Iku mung rasa. Mung rasa ya. Nah, iki bab lho konsep Jawa lho ya, ora ginambarake kaya apa sing ning agama, kaya piwulang agama mapan ing kasuwargan indah, terus liniputan utawa dikelilingi dengan beberapa bidadari, iku ya rasane rasa, rumangsane kaya dikelilingi bidadari. Rumangsane kaya sajroning geni kang umup. Rasa. Dadi jenenge rasa, arane rasa. Arane rasa. Dadi kaya ngarani simbolis apa ya simbolis. Kaya dening dicokoti ula sewu pamane. Betul. Kuwi simbolis. Simbolis. Dadi rasaning kaya dicokoti 1000 ula. Kaya dicokoti ula ndas pitu. Kaya-kaya rasaning kaya iki. Wih, ngeluning kaya ngene, rasaning kaya dipetel-petelo. Ya, ada ya. Nah, iku araning rasa, dudu araning papan. Keadaan rasa. Keadaan. Terus ngene Kang Mas. Enek sing ngarani swarga iku wis mbek gendong mbok indit. Lah. Neng ngene muwe Kang Mas piye? Kahanan ning Janaloka kene apa ning kahanan ning alam barzah sing wong kabeh ya ngalami roh-roh sing wis mati karo bangsa-bangsa liya sing ari loka emang piye Mas? Aku ora pati dong ya. Ngene.
swarga lan neraka iku uga araning rasa. Heeh. Lan swarga neraka iku iso dirasakne sak mangsa awake dhewe iki sik kesasapan raga sak pirantine. Heeh. Sakjroning awake dhewe sik iso nek ngisore langit sak nduwuring bumi. Iku lagi dirasakne sing diarani swarga lan neraka. Nah, rasaning swarga kuwi piye? Wong bebungah sing tanpa winates, tanpa enek lemek bab donya. Artinya tidak didasari dengan harta benda. Iki tak kupas sing perkara gambaraning swarga neraka nek nggone donya ya. Babagan dunya kene. Heeh. Terus wong tetulung marang liyan tanpa pamrih, lair terus ing batin legawa. Dheke uripe luwih senengi uripe dheke lagi tetulung. Atine bungah. Bungah. Dheke iki senengi urip lagi tetulung. Lah, terus wong iki mang sing senengi urip lagi tetulung, susah-susahe dheke iki lek iso nyusah ning liyan, dheke susah malan. Lah iki wong iso ngrasakne kaswargan. Iba bungahe nek aku gawe senenge liyan utawa iso nyenengne sekabeh kaulaning pangeran. Ngono Kang Mas ya. Iso ngapura wong weke sing nandang luput tanpa njaluk ngapura dhisik. Jadi di kejembaran di sini terus rasa neraka, gedeng sengit, iri, benci, cemburu. Iku rasaning neraka ya ngono kuwi. Ngene lho. Jajal sampe nek nesu ngono kuwi. kae. Ngarane jahe metake. Yo ning jahe metake. Ning rasane dhewe, ning rasane dhewe. dhewe. Lah besok nek nggoning alam kono ning alam barjah sing sampean kandhakne ya ning nggoning apa jenenge delahan. Iku dheweke ya ngrasakne kaya apa sing dilakoni ning kene kaya sing tak kandhakne nek nggone waktu sampean rawuh rene kepungkur kae. Sedih senenging dheweke kuwi sejatine nggendong indik teka nggoning donya. Nah, lah swarga lan neraka kuwi rasane siji-jining roh ora padha. Padha-padha dhek ngrasakne kaswargan ning ora padha, ngono lho. Padha ngene Kang Mas. Gambarane wong jaba kono kuwi ya enek sing ngarani papan panggonan sok digawa kuwi karo malaikat. Ngono kuwi terus sok di apa kuwi sing kelakuane elek disogok karo geni kuwi jadi ya simbolis Kang Mas. Simbolis, itu hanya simbolis agar yang dikasih tahu, dikasih cerita, diberi cerita itu bisa menerima. Mudah diterima maksud saya, mudah diterima dengan subjek itu. Jadi sing kondo iki mang nggambarake mengkene. Sebetulnya itu hanya sebuah simbolis. Yes. Terus keterangan sing kala wingi, moho luase pangeran, moho jembare pangeran iki meng kok sebatas dalam pikiran awake dhewe. Kemeng aku pengen roh keterangan neh supaya aku dhewe lan kanca-kanca sing ning njaba luwih paham Kang Mas. Pangerane jembar luas tanpa wates sing dipikirne pangerane mapan ana kono. Lho. Dheweke lungguh njenggreng ning mahkota nang aras omongke. Ning kono jane mungge Kang Mas piye? Ya kaya tak kandhakne supaya subjek orang yang diberi gambaran itu bisa menerima. Digambarne Gusti Allah ki nek langit sapitu. Lingguh nek nggo dampar kecono. Terus nggih jubah kebesaran ketuhanannya, terus merintah marang para malaikat, itu kan digambarkan demikian. Saiki tak gambarne sing gampang ditampa akal pikiran sampean ae. Taruhlah 1000 kemaron kecil besar maupun termasuk gelas dan sebagainya didiweki banyu. Jadi gelas meng pinangka jasmanine manungsa. Jasmani manungsa. Terus banyu pinangka jiwa utawa rohe manungsa. Ngono Kang Mas. Lah iki diseni banyu butek bening miturut adah lan isining dewi-dewi. Dele nek nggone lapangan. Pas papan sing jembar. Pas
awan. Ini hanya sebuah metafor saya, hanya sebuah gambaran perawampitan. Otomatis setiap wadah itu akan mengisi atau tersinari kena proboning srengenge. Lah, srengenge gambarane srengenge mang gedhi cilike kuwayangane ya. Probone iku mang miturut wadahe dewi-dewi. Nek wadahe gedhe, probone ya gedhe. Yang artinya nek sampean tekok ngene Gusti Allah Ki Maha Jembar, jembare Gusti Allah justru memang tidak bisa diukur, tidak bisa untuk kita jangkau. Tapi cukup kita meyakini manembah ning Gusti Allah kuwi padha karo awake dhewe meng wis entuk proboning Gusti Allah. Ini sinar yang masuk dalam gelas dan wadah-wadah itu kan bukan anak gelas. Bukan anaknya matahari maksud saya, maaf. Bukan cuwilane srengenge, tapi probone. Cara bahasa Indonesia probe kok Mas. Kayak fotokopi itu Mas. Iya, bisa dibilang refleksinya. Ya probo. Fotokopi atau ayang-ayang bayangannya. Lah ning kene mang nek kejembaraning Gusti Allah iki cukup luas karena apa? Air yang disinari matahari itu matahari itu tidak hanya sekedar menyinari air yang di gelas. Saya ulang, matahari tidak sekedar menyinari wadah-wadah air seperti kemaron gelas dan ember, tapi di luar ini juga tersinari. Tapi kalau kita itu manembah yang di luar, kan kita kan sasar. Jadi yang ada cukup ning jero. Padha karo awake dhewe wis ngabekti karo sing nek nggone srengenge sing nek dhuwur. Mangkane sing tak kandhane kepungkur sing sapa weruh dheweke dhewe prasasat wis weruh marang pangerane. Sing sapa weruh pangerane prasasat bodho ning ilmu. Dadi ning kene iki mang aja ngantek gelas, banyu ning gelas goleki ayang-ayang sak njabaning gelas. Dadi lak ibarate wong nanggap wayang mung cara Petruk ping petuk harus sing nanggap berarti ya kleru Mas. Ya cukup metuki karo dalange. Dene kuwi engko nek wis bar mayang dalange metuki karo sing nanggap. Ngono lho. Iya ngerti nggak Mas. Dadi maron ki lho nyapa kok dadak goleki metuki karo srengenge. Ya ben iki mang ayang-ayang srengenge. Nek wis iki mang jejibane cukup lagi sowan nyanggone srengenge Sang Maha Tunggal, Sang Maha Agungnya manunggal ke sana. Apa kuwi sing darani paham nggone dhewe yang Bali mulih mula-mulanira ya. Ya kuwi Bali mula-mulanira. Iku sing darane ning kono mang. Dadi sing sampean tekonke masalah siksa kubur lan sepituse katakanlah melebar ya ke sayap sana ke sayap sini sehingga kadang-kadang apa ya ngomong nih siksa kubur masalah ketauhidan dan sebagainya ya nun sewu karena ya sampean saya tekokke ngono mau terus enek sing ditekokke ya tak kira ya wis cukup ngene Kang Mas. Terus saiki apa maneh sing tak pikirne kok maneh kok urung ketemu ngono. Tak tindesi. Aku artinya katakanlah nambahi tembung kimang artinya rincian atau mengerucutnya sebuah pertanyaan sampean tak wae gambaran mengkene. Kita kan tiap malam tidur turu rasaning wong mati ki ya kaya wong turu ngono kuwi. Dadi enemre wong mati meng sedulur lanang karo wong turu ngono Mas. Terus siksa kubur kuwi rasane kaya sampean nek ngimpi diuber-uber macan. Aku ya tahu ngono. Ngimpi diuber macan, ape di badhe karo wong gendeng barangane prasaku ya kaya tenan Kang Mas. Kuwi sing darane pasiksaning kubur. Lah wong ngimpi kuwi ya pasiksane wong turu. Ngene lho nek kaya ngono kuwi.
Ning nek umpama sampean iki mang ngimpi kepethuk pacar baru atau selagi pepasian karo bojo seneng iku rasane kaya ning kasuwargan, swargane wong turu. Turu. Nah, umpama sampean gak mimpi babar blas iku nikmat-nikmate wong turu, gak kemelekatan, ndak ada kemelekatan. Seperti orang yang roh yang dikubur, dia tidak akan terbangun walaupun ada trompet sangkakala. Oh, genahe ngono ya Mas ya. Dheweke turune angler kaya turune Angler. temanten anyar. Jadi roh yang dikubur sana nggak enek sing gak wirawiri, gak enek sing lagi apa dan apa. Dia itu tidak memikirkan masalah duniawi, dia tidak kemelekatan. Dia yang ini yang dikatakan manunggal wisan. Cara banyu wis mapan ning segara sing paling dasar wis manunggal karo segara banyu iki mau. Kurang luwih ngono ya, sing sampeyan tekokne. Wis cukup? Wis anu. Wis rada Rada ngedong, ngedong. agak Mas. sedikit gamblang. Nek gak gamblang besok dibaleni maneh. Tekon ya. Yes, ngono Kang Yes. Mas, aku lak nyuwun pamit. Yeah. Besone aku tak santrene neh. Nggih. Senajan to sak canding jali ya nek kawruh ki penting. Nah, ngono senajan to sak canting jali, kawruh kuwi tetep migunani lan guna paedahe gedhe tumraping awake dhewe lan bebrayan agung. Ngene lho. Wis Kang Mas. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih, ndherekaken Rahayu. sugeng kondur rahayu. Iya.